Ngerti ya Di. Kadigdayan ngilmu apa wae lamun to anggene makarti ora linambaran budi rahayu yekti kasekten mau bakal uwal saka regemamu. Lan ingkang dumadi iki ora kok merga paukuman saka dewa lan paukuman saka gurumu Sang Bargawa, nanging iki mujudake hukum alam Karna. Nanging kula sampun banting raga nungsang jempalik anggen kula anggayuh kadigdayan kala wau kenging menapa ngelmu kala wau ical saking regeman kula Kaka Prabu. Karna apa kira-kira kowe ngerti guna paedahe ngelmu sing nduk gegem? Apa kawruh mau nduk gunakake kanggo srana hayuning jagat lan kamulyaning sesama? Apa siadi anggayuh ngelmu mau mung kanggo srana nuruti karepmu ngungalke dadamu supaya wong sak jagat ngalembono kelawan kaprawiranmu? Purhanana Yayi, dhuwuring kawruhake ngelmu dudu ukuran tumrap asor luhure jiwane manungsa. Sajroning manungsa anggayuh kawruh ingkang wigati, manungsa mau kudu ngerti marang sari patine ngelmu. Kosok baline yen manungsa gegulang ilmu mung kanggo mikolehake diri pribadi tan wurunga uripe mung kanggo ngasorake wong liya ngungasake kaprawiran supaya wong sak jagat nganggep dheweke sing unggul dhewe, mongko manungsa sing kaya ngono kuwi sejatine asor derajate. Kaka Prabu, menapa lepat menawi kula anggadhahi gegayuhan ingkang kados mekaten, buktinipun tanpa kaprawiran lan keprigelan tiyang sak jagat namung memoyok dhumateng Karna. Amargi derajat kula sudra sampali kula namung anak kusir, mongko kula menika titahing Gusti ingkang darbe hak anggayuh ngelmu sarta mujudaken pangimpen kula supados Basukarna dados satriya prawira. Karna bener kang dadi ucapmu ya mung emane tumanjane ngelmu sing ndok gegem mau ora trep. Tangeh para menungsa memoyok sarta ngina kelawan siadi lamun ta kawruh lan kepinteranmu kuwi ndok gunakake kanggo mulyane para menungsa. Nanging ya gene kawruh lan kadigdayanmu malah kok nggo munjung kelawan Duryudana ingkang tetela uripe ora nate roh karo kautaman. Yen kaya mengkono tegese ngelmu sing ndok gegem mung dadi kesete Duryudana anggene ngubal-ubal dosa. Ngerti kowe? Nanging nyatanipun namung Yayi Jaka Pitana, Yayi Duryudana ingkang ngangkat derajat kamulyan kula. Basukarna saged dados Ratu Nyakarwati mbau bendha inggih awit saking kabecikanipun Yayi Jaka Pitana. Mila saking menika inggih kanthi cara kula jumeneng senopati tumraping para Kurawa menika kangge males bebuden tumrap kasaenanipun Yayi Duryudana dumateng Karna Basusena. Mengko dhisik kebecikan sing endi sing ditindakake dening Duryudana? Apa Duryudana wis nate ngangkat kamulyane para kawula lan kabeh para anak kusir sak praja Ngastina? Apa siadi nate nyurasa lamun ta Duryudana njejontrot kamulyan lan kesugihan marang Basukarna kuwi saka brana arta anggone njirek sarta anggene ngrekasake marang kamardikane para kawula. Tegese kamulyan lan kesugihan sing ndok rasakake iki
merga saka anggone ancik-ancik marang kasangsaran lan panjerite para kawula. Kejaba saka kuwi Karna, Maragagi ora ari enalarmu. Apa to sebabe Duryudana ngangkat derajat kamulyanmu merga Duryudana ngerti marang kaprawiranmu ingkang timbang kelawan Janaka. Tegese uripe Basukarna mung kanggo gaman anggone Duryudana ngumbar kamurkan. Banjur yen dititik kaya ngene iki ana ngendi kebecikane Duryudana marang Karna? Malah kepara wiwit siadi kumpul karo Duryudana uripmu lan ngilmumu wis ora ana guna paedahe apa-apa. Lelakonmu kudu pupus lan pepes dina iki adimu Janaka sing bakal budhalke nyawamu.